Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya maksudnya pentingnya meyakini kabeh wae Allah kan nanti dunia ora medhit iku ora wekmu. Nah wong ya sing sugih iki ora usah hasud iku sing maringi ya Allah. Wa ala kulli syai'in qadir. Ana sing wayu pidato ya kersane Allah. Sing hasud iku sing gawe ya Allah padha wae. Mergo dadi kontrol loh. Kontrol. Hasud iku bahasa halus kritis loh. Bahasa haluse pidato iku dakwah ya. Bahasa apa sih iku? Sing gerakno dunya wong hasud ya, tenang ya. Berapa langit wal ardo lan bumi bil haqi lan hak. Kowe karek ngenggoni, ngene ngakoni ora gelem bumi ku kowe karek ngenggoni. Sing gawe ku Allah. Wis kowe pahpoh sawangane makili khalifatullah. Ngomak ngamuk ngongkon. Zaman sekarang sudah rusak. Rumangsane ngono ku wis gondang. Jare santri sing roh. Lagi roh kiai nek zaman. Roh terlambat melete. Roh terlambat. Kene ra wis suwi nek zaman rusak. Waswara lan bentuk sapa hukum sira kabeh fa asana monggo bagus ya waswarakum ing bentuk-bentuk sira kabeh. Isja'ala krana gawe sapa wa ta'ala syakalal adami ing bentukne anak Adam digawe ahsanal askal ing api-api bentuk. Cara ki dibentuk kaya ula itu kaya apa reso nyekel mik. Dadi sing syukur pira-pira dibentuk ahsanal askal. Imam sinten Imam Sawi ki Mansur yo lucu. Ulama yo ono sing mok ngene tok oleh nyotok tok. Faja'ala ra'sahu ala warijlaihi al-asfa. Misale kowe digawe kaya ula piye? Wong ndas sampe sikil kok sejajar. Pira-pira ke manusa. Ndas ning dhuwur, sikil nisa. Ada apa lho? Oleh ge contoh ya. Syukure ngono. Ya, pantas kan apa? Pantas. Ayo, misalnya ndas sampe buntut padha setara, terser. Enak. Kowe ngaji iki ngaji gampang guys. Tetep nang dhuwur. Wong lanang ra duwe lah ya tetep. Numpang lah ya tetep. Wah ya repot. Nang dhuwur tapi budak sahaya, hamba sahaya. Ya alamu pirsa wa ta'ala ma ngopo wis samawati nubar langit wal ardi. Ya lamunan pirsa sapa wa ma ing perkara tusiruna kang rahasiane sira kabeh wa malan perkara tuklinu kang ngetokno sira kabeh. Allah pirsa kelakuanem kabeh. Wallahu alimum bidatis sudur. Atimu iku Allah pirsa kabeh. Niat bodoni mbek ora iku pirsa. Dukung basa-basi apa dukung perkara entuk iku kabeh Allah pirsa. Sapa basa-basa. Basa-basi apa? Basa. Apa dia? Bahasa. Ya caca ngono. Ana sing muni ngene, kono bodho iki kene bodho. Bodho. Aduh, saudara jelas zaman akhir. Tapi tetep ana gunane wong dunya. Digawe pangeran mesti ana gunane. Bima kelan perkara fiya kang ing dalam sudur minal asrar sing boro-boro rahasia wal mutaqidat lan boro-boro barang sing diyakini. Nah niki sing badhe kula terangno. Keyakinan termasuk amalul qalbi napa amalul qalbi. Mulane iki kudu keyakinan sing apik ben dipirsani Allah iku pantes. Misale kowe iku ndablek sesuk mangan apa ora mikir. Lah ndablekmu genti ngono jenenge tawakal ben luwih islami. Ya asline iki ku ndablek blek iku ndablek. Tapi kira mikir sesuk saiki dididik. Ngono iku jenenge tawakal. Dong ya. Ya, paham ya. Wedi mbek bojo asline mergo ora urun. Tapi di Islamno ngono iku jenenge sabar. Asline ora wani iku. Asline ra wani mergo ora urun. Tapi ngono iku jenenge sabar. Nah, kowe yo ngono ha anak pengajian iku asline ya golek-golek, tapi terus dididik Islam mbok yo niati dakwah.
Aja golek-golek. Tapi dakwah kok ora tok ya ngamuk wong. Ora itu. Ora itu ya ngamuk ya. Cacak. Jadi Islam mau urun dan cara berpikir kita itu ya Islami ya. Mulai mergo Allah Taala ngendikan termasuk walaki yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Jadi apa yang ada di hati Anda termasuk dihisab cara pandang apa? Misalnya ngeten ya contoh gampang. Ketika Rasulullah SAW ngersakno ono zakat, tak ulang ngersakno ono zakat. Itu jelas Nabi ngumumkan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Harta itu diambil dari yang mampu, dikembalikan sama yang miskin, yang tidak mampu. Dan orang Islam selalu berpandangan gitu, betapa baiknya Islam sampai sing ora mampu, akhirnya dipikirkan Islam lewat zakat yang mampu. Tapi nak salabas yang mari akhirnya diparingi munafik yang sampai mati fa'aqobahum nifaqon fi qulubihim. Mergo salabas itu darani Nabi itu pungli. Khorot. Nah itu ning ati ngono tok iku wis masalah. Mergo fi'lul qalbi. Kena ndelok bojomu bodho misalnya orang pati iso salat mbek sing lanang ora ngregani. Kita anggap itu objek tarbiyah. Latihan dadi kiai. Uji cobane bojo. Wah, iku pangeran sowae, masyaallah. Ora itu baik dong. Tapi yo baru ora bojone bojo beneran kena diakali. Masalahe ning ngono. Areng. Lho akeh lho. Kiai pengajian ning daerah terpelajar. Ambek nang desa-desa seneng desa-desa. Karena daerah terpelajar iku gak kena dibodohi. Lho akeh lho kiai ra siap pidato ning kampus ning ndi kan mikir. Kena dibodohi. Salam templek padha wae mikir bareng. Ning desa do sugih kultus. Wah, aman ya. Basah. Lah ngene iku apa pirsa? Kelakuan ati sing ngene iku. Sing nate kula ngalami, sing ora jare kula nate ngalami. Ada kiai yang sok merayat, kancanan wong cilik terus. Nak kula kan mboten, kancanan wong gede-gede ini ya gelem. Bu gede atine, bu gede awake. Kula niku kancanan rektor mulai menteri sampai wong cilik wong ora jelas gelem kabeh. Cara aku kan kabeh hamba Allah. Ono kiai ini, kancanan wong cilik terus. Dia itu ngerasa ibadah karena kancanan cilik. Suatu saat tanya saya, Gus, Mbah Mun kok kerso kancanan menteri, kancanan pejabat, kula niku seneng kancanan wong cilik-cilik. Justru sombong kon. Ki padum kancanan wong cilik mau kalah. Bukan wong cilik nggangge mbok kongkon gelem. Kancanan gede kan sak dhuwurmu. Astagfirullah piye tobat lakoni ya. Ternyata dia sadar. Ternyata emang gak dia nyali. Misalnya dia Gus cilik kancanan Gus gede ra iso ngongkon. Dia cilik kan kancanan gede. Biasa ngongkon dikongkon kan yo ora enak. Ternyata kadang wong merakyat itu juga nyun sewu aslinya itu sombong. Biar kenal di bawahnya. Lu wong wani kancanan sak dhuwure butuh nyali lho, Mas. Nggih. Lah jajal saiki, sale toha terus ketemu Gus-gus sing di pondok gede terus diundang, "Ha." Oh. Kan terus dadi tawadhu. Tapi nak kancanan sak ngisore ya ning desa-desa Soibul Fadilah, wal karomah, wasada, rokada. Terus ana nek sing masalah wong wedok. Ana wong ora gelem kancanan wong ayu, jare wedi syahwat. Kancanan wong elek terus tak nyek, lha kira kancanan wong elek pikir piye? Kan gak ora syahwat kok elek ra ide. Lho kenyek to dosamu malah ngenyek. Dadi akhire wong padha. Lah iya dosane ngenyek kan. Syahwat piye wong emrongos. Lah akhire malah ngenyek to goblok ngene padha bocah kok ilmu ra khatam yo ngene iki. Padha kancanan wong uraan ngene iki mungkin dosane gak tawaduk. Wong tawaduk wong ngenes asline. Gak tau syukur. Gayane tawaduk ta asline ngenes bloko. Dadi asline padha wae kabeh liya bluwakum ayyukum ahsanu amala. Padha kabeh asal dunya. Kula wis makome fana mati rasa wis. Ora didik kok guyu. Lah ora didik kok guyu nek ora wong mati rasa. Lah wong kudu mikir tok kono, dunya ku padha kabeh. Kabeh liya bluwakum ayyukum ahsanu. Dadi Allah nyoba melarat wong suwe kabeh. Dan awal yang istilahno iku ora taskhira tapi sukhriya. Yen wong kudu ono ngenyeke. Nek gak ono ngenyeke iku ora seru. Ya ora wong. Ngerti-ngerti sithik, wedhus redo ngenyek ya.
Ya kok pengamat ora roh apa-apa sawangane paling top paling bener. Ngono ya penak wae. Aman. Yo sukhriya. Lho ana wong nganggur ya, iku bagane pol. Ora enak Gus dadi presiden, dadi menteri bupati esuk-esuk ngantor. Ya kaya enak ngene iki butuh turu. Wong nganggur ya banggane ra karuan. Dadi pangeran nak ngersano syukur wong nganggur kok banggane ra karuan. Ora enak Gus dadi kiai Gus, ndelok dangdutan ra pantes, saweran ra pantes. Enak wong ngene-ngene iki. Ya tak barno, ndekne carane syukur ngono ape piye. Wis saune-uningimu sementing kowe syukur ra gugat pangeran wis. Wong aku seneng pangeran tenanan, penting pangeranku ra mbok gugat. Lah terus niku ya pangeranku, ya alhamdulillah kecek roh aku. Alhamdulillah kecek roh bener. Butuhku pangeranku selamat wis. Caramu syukur ngono ya keben. Ra enak wis dadi kiai, apa-apa ora pantes ngene-ngene saweran. Aku kok pantes kabeh. Ya termasuk pantes mlebu neraka ya bener kok. Tapi sementing anggere iso syukur ya wis lepas ya. Baik-baik saja. Tapi ya ngadepi wong akeh wis. Ternyata nggih Mansur, wong sing sok merakyat kancanan nang cilik tok, ternyata hakikatnya enggak punya nyali. Kok kon mijiti kena dikongkon. Di ngomong ide-idene sing masuk akal ya mantuk-mantuk. Asline pecundang juga kan. Pecundang, sangat pecundang. Bodoni kena. Ujung-ujungnya diwajibno melok umroh barang ini. Islam ora kangen Mekah ngono. Islame digugat lho. Piye nak ngerayu sing paling jitu. Wong Islam ora kangen Kanjeng Nabi piye marai bicara. Piye sing paling jitu yo. Kangen. Piye wong Islam ora kangen. Iku Islam opo lho. Modele ngono. Ya Allah, lakon ini. Jadi demi birone kan. Ngasing tuh habis itu. Wong Islam ora seneng pengajian Islam. Oh. Padahal wis ngaji ning Madin. Mbah. Supaya Habib pangeran nggih donya ngono iku. Acara Imam Ghazali ndak ada seseorang kecuali diam-diam di dirinya tuh nyimpen apa sing dimaklumatno Firaun. Lumayan Firaun jujur. Itu ngendikane ahli tasawuf kabeh. Ma min ahadin illa fi qalbi ma'alanahu Fir'aun. Masyaallah. Tidak ada seseorang kecuali di hatinya itu ada mental yang dimiliki Fir'aun. Iya mau kalah. Penting Fir'aun. Lu teng wong bodol Mas, misalnya ra sekolah. Iya bangga, sekolah gua apa paling ujug-ujug golek pekerjaan. Golek pekerjaan sekolah barang. Apapun itu tetap kepengen posisinya itu menang. Lo maling. Buang gak ra konangan. Jare pinter jute tak malingi ya ora roh. Pokoke mau kalah. Tapi itu cara Allah ngelola dunia ya ngono iku. Dadi kan maca ning kitab-kitab tasawuf sing mengalahkan nafsu. Jubilatin nufus ala hubil istilah wa ala di'il ma'rifah. Jadi orang itu mesti suka kuasa dan suka sok tahu. Lu tengok nganggur Mas bareng roh pejabat ngantor apa meneh terus upacara. Lah opo urip direwangi ngono. Tengok penake ra. Lu goblok ora ana wong kanggo semenenge ra karuan. Lha tapi pangeran cara ning ngelola dekne syukur ora asal dekne dadi syukur apa barno ae. Mati dhewe. Ya mati dhewe. Ora wis misteri tenan. Wis misteri. Wong di bojo elek Mas, ya bangga. Enak ora dibeda wong. Padune. Wis nak carane syukur ngono ben. Sementing ra gugat pangeran wis. Lho cara istilah Kanjeng Nabi ku inni ahadu ila rabbi adan. Aku sebagai perjanjian ambek pangeran. Kula nak dalu nggih perjanjian Gusti pokoke kula jenis kiai. Siapapun dia anggere mboten gugat jenengan pun kula baros, penting ra gugat jenengan pun, penting jenengan aman MOZU. Lha tak roh kuno ketemu profesor bangga profesor, ketemu wong ra sekolah ya bangga. Alasane lha opo urip direwangi ngono, urip pisan nek. Piye karepe? Tapi itu sing gerakno donya ya jenis ngono. Ayo lihat takhidah ba'dun sukhriya, jadi pilihan apapun ndadekno berhak nganyek wong liya.
Jajal kowe nek ana nganten, karuan bojomu elek ndelok nganten. Jo ngono dipamer-pamer. Kayak bojomu luwih ayu. Padahal ya asline iku nglalekno masalah. Asli niku. Engko sing lagi nganten roh kowe oh nganten tuwek pola. Mesti kedaluwarsa kan kene kan anyar oh. Engko sing delok ngene-ngene iki cara ya Amang Gus Afif mesra nganti pirang dino. Asli kasut. Kasut asline kasut iku ngene Sukhriya wis kira-kira pokoke wong ku dipek nyekan. Gak terima terus. Ana wong Mas ngaji ora alim-alim. Ngono iki kode aku. Lah opo le Gus mbok alim-alim swarga cukup la ilaha illallah. Ora usah iso maca asbah muin. Yo bangga lu goblok kok banggane. Urip kok penake ngono tak angen-angen ya Allah, pangeran cek pintere gawe wong syukur-syukur iku cek. Ya. Lah opo nganti alim ngono bareng lah opo swarga cukup la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya, pokoknya ikut travel berillah. Lah opo travel. Nah eling ngene Gus sedonya Gus penak, penting ngerti pangeran ku sapa. Wa ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu anna wa ala kulli syai'in qadir wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in. Pokoke ketika Allah gawe donya iku kataba bi nafsi wa wa indahu faqa arsy. Iku inna rahmati ghalabat ghadabi wa fi riwayatin sabaqat ghadabi. Rahmatku luwih dominan timbang ghadab. Lha iku nyata. Wong paling cilik paling ra kanggo, wong paling melarat elek ra kanggo turu ning gubuk ning tengah Tegal mbok takok ya bangga. Lah urip donya akeh malah ngurusi donya. Gus nek ra popo ngene iki. Aku ning atiku ya Allah, pangeran cek pinter gawe wong bangga iku nek. Lah wong dibudak donya Gus, mendingan ra popo ra dibudak donya. Tapi ke dibudak bingung. Mangkel wong gak ada wis bener. Gue ngene gue. Senenge ra karuan urip. Iku wis ra roh nak donya umroh bareng ra roh niku. Ya ora roh anak donya ana pengajian siar ngono ora roh. Nak donya ana siar, murid-murid Islam ora roh. Iki coba diberutang. Wah ora cek ya Allah. Jadi aslinya bahagia itu mudah sekali. Wes, tapi kok SD pilihan problem lihat takhida ba'dhum ba'dan sukhriya. Kudu ono ngenyek, gak ngono ora lega. Ya sebenarnya manusa ngono. Wong desa-desa Mas mlebu swarga, karo mlebu swarga, ngaruan ndekne swarga terakhir. Ya swarga pas kecemplung neraka bolak-balik mek pangeran dibuli, diguarap iso mlebu swarga merah situ dinyai terus mek pangeran. Kan madhep neraka. Gusti kula kepengin mlebu swarga, ambune ora enak neraka. Dari pangeran, engko kira duwana swarga nang ngiler terus jaluk mboten Gusti, pokoke sementing ora madhep neraka. Mboten ngarah jaluk sumpah Gusti. Era ya seni, sumpah. Tenan sumpah lho aja janji jaluk nek mboten Gusti. Barang diadono neraka roh munib kelon roh toha pidato pahpoh. Pengen ngiler. Gusti mosok tok. Ora grup jalalen wis hura-hura nyabu. Kan swarga kan do khomrin apa? Khomrin ladatil lisarin. Ngene iki do ngempet kabeh lho. Swarga kan mujudno sing mbok empet. Gak disik bojo sitok aslinya gak gelem kan? Swarga kayak widadari. Di bojo ceret gak gelem kan? Kayak widadari. Banyu disulap pangeran dadi widadari. Iki ra iso cerewet, Cong. Go. Ora dilinu. Ora dilinu bareng wayu wis ra ono wedok kok swarga. Ora koyo sing ning donya. Terus bojone teko ning majelis. Tapi paling ayu sing kondo. Tambahan ngono barang lha opo? Padahal pertama, ora mau swarga wayu ora koyo sing ning donya. Cerewet liwat. Ada bojone liwat. Tapi iya kok ana tapi bareng. Iya kok ana tapi iku sing liwat. Bojone liwat. Jare widadari paling ayu sing kok. Aduh ngel-ngelo malaikat nonton rai ngono ditoto wae kaku ati apa? Desan ulang. Wes bareng ngono Mas akhire. Bareng ku swarga wong kelon-kelon njaluk. Bareng njaluk mek pangeran niku digojlok. Ya wis kangen-angen, kepengin swarga sing kaya apa? Suwangan kang ngayal paling indah dikai. Tak kei lipat 10 kaline. Jenengan ngenyek kula. Mergo kakean. Oh, ora ngenyek, mangke aku kepen apa kesampaian jare pangeran.
Jabe apa mletene lagi bar kon rokok sowi iku terakhir wong mlebu. Yo ngono iku yo ngomong ngene, aqtaitani malam tu'ti ahadan al alamin. Lho dadi wong iku lha karuan dekne yo mesti sak ngisore nabi, sak ngisore aku barang lah mesti. Wong dekne swarga terakhir. Kalau sisa-sisa. Ya iso muni. Oke Gusti, gak ono wong koyo kula. Wong karuan bar temangsang koyo ngono. Jadi intinya melete ku donya nganti akhirat. Intinya ku melete ku donya nyak ya Pak. Istiqomah itu kan melete ku. Dadi aqtaitani malam tu'ti ahadan minal alamin. Gak ono Gusti kados kula niku mboten enten, mun kula tok sam. Paling Lho aku sering Mas Rawa nganggur-nganggur. Lah apa ning donya pisan direwangi kerja rino. Wong engko sing duwe akeh Mas Rawa ngono, urip kok nganggur ra duwe kuwi enake apa? Lah engko sing numpang bojo, urip-urip teman. Lah apa mergawe numpang bojo. Lah engko sing ra numpang. Lah apa dadi hamba wae? Lah ya. Tapi itu cara Allah bikin wong itu syukur. Nah, itu nak cara ulama, cara wali ya wis dilepas. Penting Allah ora dadi korban wis dilepas. Lane Nabi nak ketemu bedui-bedui sembar. Omongane kan yo tok ndi. Ya mau jelek tok paling Nabi. Kok ndek niku nak di versi, Mas. Mat takok. Takok apa ya? Sampe nak ning akhirat sing ngisap sapa? Allah. Ndekne dhewe tak ngongkon malaikat, dene wong bodho wis oleh ra sopan. Ndekne dhewe, pangeran dhewe tak ngongkon malaikat. Ora Allah dhewe balik guyu. Dadi stawalla anhu terus ndekne guyu. Tapi kan jagal takok-takok dhewe jujur guyu. Cong rene kowe kok guyu. Seneng kalau Gusti nak Kanjeng Nabi nak ra ngongkon. Pangeran selama ini barang saya baik-baik, berarti nanti juga sing ribet nak ngongkon malaikat. Ya protap aku ora ada hubungan mbek malaikat jane. Ya Nabi njer wong apian tenan ngono fakuha adalah wis cap pinter saya. Jadi hubungannya Allah dengan saya hari ini baik-baik. Nanti juga akan baik. Ada takok tawalla binafsi, nanti Allah sendiri yang ngurus hisab. Iya, gak ngkon malaikat. Ora. Wah, bagus lah mulai guya. Melete. Ngono iki disimpul-simpul dhewe ya ora tau ngaji jalalan. Dadi sing nyenengno wong kesimpulane dhewe. Kaya ngene iki lho ya ape wae Pilpres, nok dukung sing presiden iku kok yang paling bener, sing iso ngrubah sak Indonesia. Kok iso ngitung. Padahal wong telu akrab kabeh. Kancane kabeh lho. Nek dhewe diurangi bedengan wong kodho kono iku akrab kabeh. Biasa. Tapi ngono ya bangga mek teorine iku. Engko sing golput ya bangga. Sing milih ya bangga. Sing dadi tim sukses malah bangga dia kegiatan kan. Pokoknya pangeran utop tenan. Semoga Allah wis nitahno rahmatku iku ngalahno dukaku. Jadi tetep trene iku rahmat. Apa trene iku? Rahmat. Jadi ana azab iku butuh arit. Ada azab itu butuh alasan. Jadi gaman Allah itu untuk menyiksa itu butuh alasan. Tapi kalau untuk rahmat dimencen titahe Allah hubungannya mbek manusa iku rahmat. Disebut wa rahmati wasiat kullasa. Jadi wujudul rahmah iku dzatiyun, enggak usah alasan. Tapi nek wujudul adab iku butuh alasan. Jadi nek urip baik-baik saja. Mulane sing seneng hubungan mbek Allah sing seneng wa rahmati wasiat kullasa. Kalau ada kitab Bukhari, dari sekian riwayat ana riwayat iku ngene Mas. Umum riwayat kan inna wa ta'ala kataba indahu fawqa arsy. Allah menulis dan tulisan itu diletakkan di atas arahnya. Inna rahmati tahlibu hudubi itu sabakat hudubi. Ada riwayat gini. Inna wa ta'ala kataba ala nafsih wa katabahu biyadih wa wadu'ahu inda arsih. Inna rahmati tahlibu hudubi. Jadi Allah itu menulis aturan pada dirinya sendiri ya. Menulis aturan pada dirinya sendiri. Dan aturan itu adalah rahmatku harus lebih unggul timbang adabku. Timbang hudubi. Jadi ku mirip dawe wa ta'ala kataba rabbukum ala nafsihi rahmah. Jadi Allah itu menulis. Sing wajib iku nglakoni rahmat. Soal adab kok lah mikir kok. Sing penting ku rahmat. Lan kula kok nyalano mubalek wong adol umroh barang ya mikir. Piye-piye Allah iku rahmat sih. Lah engko nek kesuwen adol agama karuane ngono maksude iku. Kesuwen adol Ka'bah ya karuane. Tapi tetap trennya itu rahmat sih.
Tidak kesuwen ya tetep iku lho. Ki Mansur dievaluasi le. Malaikat Mikail lah Gusti niki pun wong hasud kok ngono ya. Jadi istilah iku inna wa ta'ala kataba ala nafsihi wa katabahu biyadihi wa wada'a indahu fawqa arsy. Jadi pangeran sing ra bakal lali Mas iku nek ndek catatan harian wis ditulis. Ben kok dadi aturan, dadi konstitusi. Mane kula nu ya ora niat sombong, kula nu selalu gadah figura kalimat-kalimat sing emas mergo Allah piyambak mawon sing enggak bakal lupa. Sesuatu itu ditulis di mahfud fi kitabim mahfud. Ngono nang kowe duwe utang rambut tulis. Jadwal pengajian ditulis bareng utang ora. Akhire jadwale pengajian ijek utange lali. Kowe ku fasik ha, ngono jenenge fasik. Ya ngono jenenge fasik. Boten lali Gus. Boten lali Gus. Boten lali jarak. Bojo yang ngono tulis kabeh jenenge. Oh. Tapi wedi yo. Sing ditulis piro? Alhamdulillah. Gue orang wani. Ketoke kucing. Ketok. Ya soalnya sing seneng mbek pangeran sing seneng. Wis dunya zaman akhir sampeyan cek ana kiamat ana neraka swarga ora penting. Penting sampai napa? Baik. Pangeran sekulillah sumadharhum fi khudihim. Alam ya ti ana ta ora teka kemisra kabeh ya kufar Makkah apa nabaul ladzi ya kufar Makkah. Apa nabaul ladina critane wong kafaru min qablun string iki. Fada aku mau ngicipi suwake wabalane akibat siksane wong akeh. Ayo bata kufrihim akibat urusane wong akeh manane akibat kekafiran wong akeh fid dunya. Walahum fil akhirah ada pendesi salimun kang larana mulimun. Dalika te mengkon-mengkon ada budunya. Iku bi annahu sakjane ya ora kudu ada budunya. Pokoke dalika te mengkon-mengkon azab. Iku bi annahu kan sakjane kelakuan do mirus ayen iku kanat iku ana iku ngene. Ta'tihim rusulul bayyinah. Nah ya makanya saya berkali-kali bilang problem kiai kalau digugat kudu trimo. Piye-piye tidak punya kecakapan mendatangkan bayinat koyok para rasul punya kecakapan mendatangkan bayinat. Karena rasul didustakan Allah tersinggung karena rasul itu mendatangkan rusuluhum bil bayinat. Lah kita sebagai kiai itu kadang enggak punya kecakapan mendatangkan apa? Bayinat. Wis nerangnone bulet, percontohane bulet, kelakuane yo bulet. Bareng digorono umate, wong ora percaya kiai. Rasul itu ketika dakwah itu punya kebenaran sing ketok welo-welo. Figure yang ganteng, menarik, punya masa lalu ora pernah bohong. Cara mondok ora tau kecekel keamanan. Sekolah ya. Pokoknya apik lah. Terus mukjizate yo jelas. The best. Ngomong kelasé UWT uluk salam, bolan iso pecah. Lah kowe trimo kiai bojo lho ra wani. Ambek tangga tau diutang, ambek kanca tau utang. Rabi terakhir sing dijanjeni wong wedok akeh ra sido. Kasus masa lalu ngono kok nduk musedak dibenerno. Bar iku ngamuk sing ra benerno. Utek ngene iku mareni. Gendong anak mareni ini. Maksudnya nek digorono wong biasa. Pancen aku ora anak bis biasa adone. Utawa nek digorono wong ngene, lho kok ngelingno salahku alhamdulillah. Nah iso. Jadi Allah itu alasannya nyalahno mergo dzalika bi annahu kana statihim rusuluhum bil bayyinah. Kiai-kiai kudu maca sing kata bil bayyinah. Kita ini sering enggak punya kemampuan bayyinah. Maknane biar apa? Ail hujat adz-dzahira alal iman. Logika sing begitu jelas sing mengarahkan ke iman. Jadi misalnya ini loh Mas, Nabi nerangno mukjizat, logika istidlal akli, logika wajib akli, hubungannya mbek wong nerangno, kene gak hubungannya. Ya sesuk film tak nggo ya. Lho kiai hubungannya mbek kaji-kaji sesuk film tak nggo ji. Hubungan nganggo terus bariku terus. Diterusno. Wae wajibe tobat titik wis. Maksudnya, nak posisimu kelakuanmu ngono ya ora usah arep-arep dibener berlebihan. Nunut. Wis cara kula pokoke rasul iku beda. Sangat beda. Iki kados wingi ngaji Syekh Nawawi li anna khirfatahum iqamatul burhan ala tahqiqil haq wa ibtalil batil. Para nabi itu khirfah, memang kerjaannya itu iqamatul haq. Selalu orientasinya itu mendirikan hak. Dan cakap, Mas. Cakap secakap-cakapnya. Ya kula sing sering cerita sing bolak-balik tak baleni.
kafir Quraisy itu Tuhannya banyak. Karena alasannya problema banyak, Tuhan harus banyak. Ajalal alihata ilaha wahida inna hada la syai'un ujab. Nabi oleh nerangno gampang. Kalau kamu suka Tuhan banyak karena problem kamu banyak, butuh Tuhan banyak. Ya sekarang majikan kamu harus banyak. Karena kalau majikan kamu banyak berarti tuan kamu banyak. Tapi kok ngongkone beda-beda, perintahe Beda-beda. Lah bingung mat nak majikane akeh ngongkon kabeh. Lah iya pangeran iku majikanmu, nak kakean sing bingung ya kuwe. Mergo kabeh udah berhak ngongkon. Nang ngono sitok mat sitok. Enak. Akhirnya dadi tauhid penak. Nah, anak kene kan gak dikecakapan hujah. Kandhane kiai bantah. Goblok. Walat ngono barang. Mbok yo sadar kiai mbek nabi ku beda, rasul bil bayyinah to, Bang. Sehingga kalau didustakan Allah tersinggung wong wis jelas welo-welo kok. Digoreng. Lah iya lah misale kowe kumpul donya nggawa apa-apa nggawa bojo jek ngamuk. Lho, kurang apane. Lah tapi nek kene numpang damuk adone. Kan gampang. Iya kan. Adune ini penumpang. Wong numpang kan ngono. Ngono kok angel yo, angel nerangno. Jadi problem kita sebagai kiai itu tidak punya kecapan al-bayyinah. Oh dhisik Rasul nyen luar biasa. Misale ana wong Mas iki kisah nyata tak dudono. Barokah iku lapal hadis kata. Ada orang tuh kan misalnya kayak anak 5 mesti ana sing disenengi sitok mbok loro kan. Mergo sing 3 koyo mboke, sing loro koyo kowe misale utawa piye lah. Utawa sing 4 go pinter sing sitok gobloke kan seneng sing goblok mergo ngelingno kowe. Ngene iso sebenarnya lah sing mirip-mirip iku sebenarnya. Ya kok persis ya. Sing 4 ranking minta kok bapak dhisik tau ranking. Kan ora Mas, aku di kancaku seneng arek sing goblok tak takok ora seneng sing pinter. Malah sini-sini. Konangan kan apa? Malah hasil sing paling disenengi yaiku dikai dhuwit paling akeh, cara Jawa dikai dhuwit paling akeh. Sapi mbok dhuwit wae. Terus Nabi itu diminta jadi saksi. Ini ono ning Bulughul Maram. Tolong ya Rasulullah persaksikan bahwa ini tak kasihkan anak ini yang paling saya cintai. Nabi itu cara merubah mindset sosial tuh ngendikane. Aku aja apal. Teke. Alaisa yasuruka, maksudnya alaisa sya'nu yasuruka ayyakunu fil birri ilaika sawaan. Kamu ngasih salah satu banyak dan yang lainnya tidak, tapi kamu suka, anak kamu hormat kamu semua. Ya tetap suka Nabi, semuanya hormat saya semua. Ya nak ngono ya aja, kamu ingin semuanya hormat tapi pembagiannya ndak adil. Ngono ya ora fair to. Kabeh mbok kon hormat tapi oleh ngekeki iku gak. Terus akhir ya cocok Nabi, pikirannya jenengan cocok kan. Jadi segampang itu Nabi ge logika itu. Kemudian Ana wong nyon sewu hipersek. Dia mau Islam tapi boleh zina karena dia hiper syahwat. Nah, aku rasa diterangno kan itu. Ya alhamdulillah di hiper tapi ora zina, alhamdulillah. Walhasil terus dia mau Islam syaratnya boleh zina. Terus ketika mau sowan Nabi dihadang banyak sahabat. Rame-rame menghalang supaya gak konsultasi mbek Nabi karena dia njuk diskon oleh demenan. Ketika ada rame-rame Nabi tanya itu kenapa ada rame-rame ini ada pemuda mau yadkhulul Islam tapi yastazinu fi zina tapi dia minta izin boleh zina. Dari Nabi gak apa-apa suruh sini. Gak apa-apa suruh sini loh aku gak apa-apa bocah. Bocah kok bento. Mah maksudnya ojo wis kon rene gak apa-apa. Menghadap. Ini gak terlalu bahaya itu. Islam tambuhan deh repot. minggu terang itu. Barang tok ngarepe Nabi itu kayak apa pintere Nabi? Betul kamu pemuda yang mau masuk Islam tapi yastazinu bizina. Ya Rasulullah, saya ini hiper gini. Nabi oleh logika itu kok lama sapal. Pertama yang paling cara Jawa ngiris ati itu atuhibbuhu li ummik. Kamu suka punya ibu yang jadi lonte yang semua lelaki pakai. Wah, enggak Nabi. Kepok. Jadi tobaan. Terus dan Nabi tidak satu Mas. Atuhibbuhu li bintik. Setelah nyebut umun itu kamu suka nak dia anak wedok terus digongononan wong lanang-lanang. Enggak Nabi. Karena wong dalar. Oh tak buacok no anak-anakku. Atuhibbuhu li ammatik, atuhibbuhu li kholatik. Nabi itu merubah
Ora terus kualat kira kadane ra ngaten. Rokok kowe ndak. Kowe seneng nak mbokmu go demenan. Ndak buacok wong. Anak kamu, bulik kamu, bude kok. Sampai cah iku terus menghentikan Nabi walian Mas. Dia ini menghentikan. Sudah ya Rasulullah. Tidak ada sesuatu yang paling saya benci kayak zina. Zina bener-bener gak berperadaban. Kayak apa Nabi? Liku bayinan maksudnya. Ora kok kiai saiki sekurang mak ngamuk kualat. Ngono nek sing alusan wis le aja ngono le lale ra jelas nasihate. Tapi kecakapan bayinat ora ono kok Nabi. Nah, Allah iku nyalahno wong mendustakan Rasul. Alasane wa dzalika bi annahu kana statihim rusuluhum bil bayinat. Bayinat al hujjat ad-dhahirah. Al hujjat ad-dhahirah. Jadi kabeh di logika terus kok kepenak. Kayak ngene lho Mas, wong-wong ngene iki kan do diutang, ngaji. Kan mestine cara hukum fikih kan dhisikno sunat kalahno fardu. Iku kan koyo dosa. Tapi nek diwalik ngene, ora ngaji lah tetep diutang. Pira-pira dhek diutang gelem ngaji. Ngono iku terus kepenak. Hujah. Iku kudu hujah. Dong ya. Nek di logika ngono cocok ya. Terus kayak selesai apa? Ya tunggale umroh kan bolak-balik ono pertanyaan. Urung kaji kok umroh urung kaji. Bareng diwalik, wong kangen Nabi kok ora oleh kowe ngono ape wen sowan Nabi kok. Cek ribet deh. Diawali umroh. Terus selesai. Ya istilah ngono ape sowan Nabi kok gak boleh. Tapi kira omongan maklar lho ya, omongane wong alim sing normal. Tenan sing ngomong munib motive ya. Ya mencurigakan. Modus ya modus. Sing hasud ini modus. Ya, jadi kemampuan kita kudu rusuluhum dan Allah ndak bosen-bosennya ngendikan bayina man. Misalnya ayat awamangkana atau afamangkana ala bayinatim mir rabbih. Jadi senang pangeran itu juga sampai pada titik jelas welo. Jadi itu diulang-ulang. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin namun fakin hatta ta'tiyahumul bayinah. Bayinah iki sapa rasul minallah. Saiki kene iku gak uang itu ngomong bayinah berkak-berkuk. Nak nyelah mobilnya Pak Kaji Fasera. Ji sesuk mobilnya tak nggo sih. Fasera karo. Sak BBM. Tapi bareng wayan rangno Islam pelo. Uteke lho. Nah aku alhamdulillah walian. Aku termasuk kiai sing rejek waras lah. Mulai diwalik kok. Wah, masalah bayinat tak sinaune nganti nangis tenan, nganti ra paham nangis tenan. Ya dadi eling-eling Rasul itu dibayina. Makanya ketika kebenaran didustakan Allah ngendikan mesti mimba dimata bayyana lahumul haq. Itu barang hak sebagian ayat mbak dimaja adhumul bayina itu diulang-ulang. Cara Jawa itu sing diundat-undat Allah sing mari bikin Allah mangkel wis tak terangno detail kok isih ra paham. Lagi saiki itu paling ning masalah detail nerangno yang terkait awal sing ilawah. Nah ila khududi nafsi opo pintere ra karuan. Teng Batam niku butuh tiket lho nggih. Nggih wonten pendereke. Kon ngitung kabeh. Istirahat. Mari istirahat nggih butuh kanca. Wah ya. Wah, nyara. Nah ngono nyara. Ketoke. Hasud. Piye kancane siapa? Hasud. Wong hasud itu layu tabaru kaulu. Tapi kudu yusma, go kontrol iku. Tapi tenan Nabi ku beda. Nah nerangno lho Mas, cakape. Wis sing urusan sosial mah. Ale saya yasurruka ayakunu fil birri ilaika saw. Jadi gampang nak gawe terus nerangno anak, umumnya wong nganggep anak kadang problem ngene. Tapi gak. Pokoknya Nabi ku kepenak kabeh, nerangno niku kepenak. Lha iku bayinat. Sehingga ketika didustakan Allah gak terima, kurang jelas itu. Cara Jawa kurang jelas. Nah, iku jenenge ta'tihim rusuluhum bil bayinat. Faqalu mongko padha ngucap semua ke abasaru yahduna. Uridatin abasaron te manusa uridatin ngersakno piye baljin yahduna fakafaru mongko kafir wa tawallo lan menguso anil iman wastahna lan ora butuh sapa wa an iman. Iya, menjadi pangeran ketika awal-awal ya apian wong diterangno ben iman bareng ra gelem iman tenan rumang sama aku buta ora buta wastahnau wa
Wa ghaniyun hamid. Ngono kan angar yang wedok ngono ya dirayu-rayu kok ora gelem. Ora buta. Kita kok rayu. Allah ta'ala ghaniyun dat semuanya an khalqi saya makhluk Allah hamidun terpuji mahmudun tur ingkang den puji fi afalin berapa tidak lambe Allah. Zaman yang kau sapa ladina kafaru an sunai kelakuan mukhaffafatun wa summa mahtu fi annahum la yubatsura ditangan sapa ngake. Kul ngucap sira Muhammad bala mesti ditangekno wa rabbi demi pangeran sunatu patana tine ditangekno sapa sira kabeh sumalatu nabbauna. Mongko yuktine den ditakno sira kabeh bima klan apa amilu sing ngakoni sira kabeh wa dzalika ala wahi yasirun ku gampang. Fa aminu mongko imanu sira kabeh bila rasuli wan nuri lan imanu klan nur ayil Qur'an tegese Qur'an sing dadi cahaya alladzi kang anzalna kang usnurana ingsun ing ladi wa Allah ma ta'maluna khabir. Utkuri linga sira yauma yasma ing dalem ngumpulna sapa kum sira kabeh yaumal jam'i yauma yasma hukum yaumil jam'i maring dina pertemuan. Yaumal kiamah tegese utawa yaumil kiamah tegese dina kiamat dalika utahe dinane perkumpulan yaumut taghabun dina saling tuna. Ya sing pidato ikhlas ya seneng, sing ora ikhlas tuna. Sing ngaji ikhlas seneng, sing ngaji ra ikhlas tuna. Ya muga-muga ora tuna pura-pura tekone majelis ngaji. Ya binu to ya bunu tegese tuna sapa al mukminun to nunakno tenggene kamus-kamus iku hobina ya bunu menyen. Terserah bu, ya bini ora ketok wae. Sapa al mukminun pira-pira mukmin al kafirin pira-pira kafir. Mergo bi akhdi manazilihim lan jupuk panggonane kafirin wa ahlihim lan keluargane kafirin fil jannah amanu lamun iman sapa kafirun. Jadi pangeran ndek adat ngene. Wong Islam ben ketok senenge tenanan, bareng mlebu swarga didudono nggone ndekne neraka. Atau oke ra iman manggon kono iku. Dadi semenenge ra karuan. Lah sing wong kafir ya walian, sing wis neraka didudono swarga. Aduh. Kae lho. Dadi kok ngene lho aku di bojo, ayune ku papat, terus ben tambah ngenes. Sakjane dhisik iku cah iku gelem mbek kowe. Wayu songo. Ngenes gak? Nggih. Ya, misale toha bojone ayune 3. Terus ben tambah ngenes, didono bocah wayu sing nilainya songo. Mending ngene. Pak tuh aku dhisik aja ngenteni sampean. Wah, tunane wis. Tadi pengiran dadat ngono. Nggo ngeblesno ben tambah ngenes. Kayak ngene lho. Pengajian Mas, pengajian ning desa untuk 500.000. Terus sing Batam, sakjane pas niku kula jane ngresakno. Waduh ngono. Wis kira-kira ngono. Nanti tengok wong ya wis pokoke ya wis ngono ora usah diterangno. Waduh. Oh kasut ya. Aku mau iku muncul wong. Ben kowe roh petandi sing hasud ya ora. Cara politik ya terpetakan kan? Wis ketara ya. Ternyata jumlahnya Banyak. Enggak. Jumlahnya hasud kabeh. Wa man desapane wong yuk miniman sapa man billah wa rasul wa ya'mal sholihan yukafir anhu sayiati. Mongko ngilangi sapa taala anhu sange wong sayiati ngelelek wong wa yudkhilhu dadi wong kabeh ora ana wong apik. Buktine ketika wong mukmin wae janjine Allah yukafir anhu sayiati. Pokoke liyane nabi mesti potensi ana napa? Sayiat. Nek apik tenan kok yukafir anhu sayiati. Wa yudkhilang ngebono sapa ing manafikiratin binun fil fi'laini berarti apa? Berarti mulai wa mayyumin billah sak terusé nukaffir anhu sayiatihi wa nudkhilhu napa wa nudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha badzalikal fawzul azim waladina ta wong akeh kafaru wa kadzabu bi ayatina lan pira-pira ayat kita Al-Qur'an iki Qur'an ulai ka ashabuna khalidina fiha bisal masir lan iku elek banget apa al-masir gon bali iya tegese utainar ma te apa ma asoba ora mekenani apa musibah apa ma asoba ora mekenani apa musibah apa ila bisna kecuali lan izine Allah dikodo. Dadi kowe ngadepi bojo ngene iki kon nyapu kon gendong kabeh kersane Allah. Dadi kena dilore kancam aku ora kalah mbek bojo iki kabeh kodok. Tenang. Iya yo rasane brewok gagah. Mas ke brewok gagah. Terus apa? Ngomong anak mbek nyapu iki. Mulane dolan ning kanca ngono niku haram ya. Yakin. Isen lho ya. Isen yo. Keadaan ngono ditonton isen. Ya Allah. Gedong anak mbek nyapu ngono tambah. Lho nek gedong anak terus mlaku-mlaku ning mall kan koyo saya. Nyapune lho seneng.
Lho, gedong tok Mas, mlaku-mlaku nggawa Honda Jazz kan macem ya Mas. Ya ketok sangan ya Mas. Kombinasi parah kan ambek nyapu. Gedenge temingking, Gus. Akeh sing ro lho. Ada belecet. Ambek apa? Belecet. Oh, nemen. Ada tuh. Sakit. Masya Allah. Elek mana? Ono ya SKB kodok. Waman disabon miniman sopan bila iklan fi qaulihi annal musibata bi qadaihi. Kabeh iman, kabeh musibah qada Allah, yahdi mongko nunjukna sapa man qalbahu utawa yahdi mongko nunjukna sapa Allah qalba yang atine wong. Isobri korona nyabari alih ing atase musibah. Allah min bikul lisan alimun. Wa ati wa ati rasulullah fa inna walitu mongko namun minggu sira kabeh fa inna ma ala rasulina al balagu te nyampe al mubin kang jelas ilmu. Tetap baik kalimatnya sama. Ketika kamu ndak iman be Rasul butuhnya menjelaskan secara jelas. Lah kita ini juga orang yang enggak jelas. Wong hubungan be umate ku nganggo. Nganggo sih. Bile ji sesuk ning nggonku sih. Engko nek ambek santri sing melarat sesuk ning nggonku ya ngurusi taman sesuk ning hubungane ku ngongkon ruwet hubungane ruwet. Kabeh oleh sa ilallah iku sing mari ruwet donya ya iku. Coba misalnya hubungannya ikhlas, ngaji, rasa sowan-sowanan gak ruwet. Kan kepenak sih, sowan kiai yang ngaji. Wes gak ruwet loh, kayak orang mikir salam template, ya seruwet, kiai mu orang mikir waktu ngurusi makhluk gaib ini. Enak soalnya, urip musik. Lah makhluk gaib apa? Keren ya, Mas. Gak jelas. Justru jelas itu penting ya. Dunia gue ora jelas panjang. Guyu nih. Qalbul mu'min baina asbu'aini min asabi'ir rahman yuqallibuhu kaifa sya. Dunia ku kabeh ora jelas. Justru apike yang ngene iki seru napa? Semane brewok Jawa agah jebule nya. Sing wong lanang kringkah jebule sing wedok wedi. Ku donyane akeh. Ora mesti kabeh. Nak cara bapak Mas ana wong mulwete. Kowe iku ora usah kandhani mbek hikam, dongakno wae diutang kok ndek akhlak dhewe. Ana mlete ya. Wong mlete pahpo jare bapak. Ora usah mbok kandhani mbek hikam, gak mandi, dongakno wae duwe. Engko akhlake metu dhewe. Iya, wong diutang klepek-klepek. Duwe akhlak dhewe lah. Ngapunten badhe ganggu. Yang pentingnya kiai pengalaman betul. Pengalaman. Kalau satu sih pengalaman. Aduh. Gak lagi lah Mas. Ono calon sing ngampe umroh, sopan dhewe lho. Oh, pasar ya Mas. Layanane halus. Ngomongnya halus asline kono. Kok nek jenengan ngersakno napa-napa hubungi kula. Ngene kok ndek akhlak ngono iku ono apa? Halus emang. Iya. 24 jam cek nambahin. Lho ngono telepone rawani mateni niku. 24 jam. Iya Mas, top leader nak nang Mekah 24 jam. Nggih. Siap. Layanan. Saya Mas sekali-kali sampean melok ben kudu bu. Ben lalane Gus. Menawa gak berulah. Kami jadi terus. Utawa ngene ya, dikei diskon. Ojo critakno. Ya Allah. Tapi lengi-lengi ya, tetep tulisannya ning aras itu inna rahmati sabaqat hudubi togolabat hudubi. Ada banyak riwayat pokoknya artinya inna rahmati tahlibu hudubi. Jadi Allah tetep semuanya itu dipandang dengan rahmat. Enak lah, hubungan be apa iku kepenak. Juga punya aku loh. Al balagu te nyampe fa inna ma ala rasulina al balagu te nyampe al mubinu kang jelas LPN dengan jelas. Allahu la ilaha illa huwa ala wal ngatasi awas arasan fal yatawakkal mongko tawakal sapa mukmin. Ya ayyuhalladzina amanu inna minaz wajibi sebagian bojomu awladikum aduan iku musa. Wong nyantane ngongkon nyabu. Iki tesare fahdaruhum. Apa? Fahdaru. Mok kon hati-hati, ora kon buak ya ora, mok kon hati. Waspada nih. Waspada, rasa dibuak nih perkara.
Antuti untuk taat sira kabeh hum ing kabeh fitakhalum ing dalam ngarek anil khairi sing kaapian kal jihad misalnya jihad wal hijratil hijrah. Kaina sababan nuzuli hadil ayat iku al taat fi dzalika ing dalam taat azwat sing nganti tarkul khairi atau taat takhalluf anil khairi. Dadi taat bojo nganti di akibat ora ngaji. Dadi ya nyapu tapi wae ngaji kudu ngaji. Jangan jika nyapu. Wah entak fula menyepuro sira kabeh lha iki apike pangeran. Hukum apa wae kudu solusine nyepuro. Masih bojomu iku musuhmu, hukum sosial ya musuhmu tapi sing gedhe sepurane. Sing ngadepi partai, ngadepi tangga, ngadepi awakmu dhewe sekalipun sing gedhe sepurane. Ya, dunya iku senggone ruwet sing iso nyelesekno ya sepuro. Wae entak fula menyepuro sira kabeh anum sangking walat lan azwat fitas bitim dalam oleh ngendon-ngendoni kabeh iya kum sira kabeh dari kal khairi sing kabehan muktalina hal alasan kabeh di masyaqqati firakim sebab abote pisah sira kabeh alih mengatasi keluarga wa tasfahu lan tegese nyepuro sira kabeh wa taghfiru fa inna wa ghafurur. Dadi artine Allah cek apike. Jong kowe sepuram sing akeh, nek kowe gampang nyepuro, kowe wis kaya aku lho. Cara Jawa kowe wis kaya aku, padha-padha ghafur. Tapi bedane Allah dilarani ku ora ngefek. Nek kowe dilarani tuntas lah iku semare perkara iku. Tapi Allah mbombong kowe, cung kowe nyepuro mbek wong sing apik, engko kaya fa inna wa ghafurur rahim. Wong pangeran sing pangeran wae ghafurur rahim kowe terus menusuk pah-pah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Dunya nggone fitnah ya dadi laku maring sira kabeh syaghilatun ingkang nyibukno an umuril akhirat. Tapi zaman akhirate didol pisan. Bisa sih didol dunya tok Mas. Saiki akhirate agama aduh. Akhirat wis didol pisan. Wa utawa windawani sahina wa ajrun te ganjaran aldiman kang gedhe. Para tufawituhu mongko aja ngepotno sira kabeh ing ajron aldiman bistiwalikum. Lan kesibukan sira kabeh bil amal kan pura donya wal aulad dan pura anak. Fataku mongko wedi sira kabeh wa mastatatum selagine mampu sira kabeh. Utawi iki dawuh ku nasihatun ku nasale iki cocok kowe kudu setuju Imam Suyuti wajib setuju ning bab iki kowe takwa ya sak mampumu cung iku nasah ittaqwa haqqa tuqat jadi takwa sing tenanan ku sing dinasih lane kiai tenan ku aku wis lah cung biasa wae ora usah tak kena tenanan mergo sing tenanan ku dimanso kandhanane angel temen justru sing berlaku hukum mastatoktum sing haqqa tuqati ku dimanso. Mulane aku sering dikandani kiai khusuk Gus fatwa kowe iku ngalim aku nak bab iku ora usah kecangkeman haqqa tuqati sing dimanso sing berlaku iku mas tato. Oh rai-rai udah jelas ya utawi ayat iki ku nasihatun apa utawi ayat iki ku nasihatun liqaulihi ittaqwa haqqa tuqati. Wasma'u lan ya gelem ngrungokno, kengko urip ya gelem ngrungokno, mak ing perkara umir tu mandhem terus kok nyapu ya nyapu. Sama aku kulit nampa sing ngrungokno sing nampa. Watiu to ajawan fiku ya aja medhit-medhit fitoa khairan wa bil anfusikum. Imam Suyuti maknani teng mriki ngeropi khairan iku dadi khobar sangka yakun sing muqaddar. Yakun dalika khairan li anfusikum. Cara Imam Suyuti. Utai khairan li anfusikum khobaru yakun dadi khobare yakun muqaddaratin kang den kira-kirakno yaiku jawabul amri dalika jawabul amri. Dadi cari Imam Suyuti maknane Mas wa atiu wa anfiku yakun khairan. Dadi ya sembong Imam Suyuti ben ngono ngene dene sing ngarang iki keben khairan pokoke iku nasab. Cara pikirane beliau khobar saka yakun sing dibuang. Jare Ibnu Malik yo ngamuk ana yakun dibuang gak sause lau be in niku yo wa ba'dain walau katsiran dastahar. Siapa lagi? Jangan jajal wa ba'dain baleni mikir dene penting man ro'ani wa man ro'ani dakhalal jannah akhirate didol akhirate wong delok wabe sawangane dakhalal jannah iku ro'ani sing kaya aku ora kok guyu kok kasut tenan lho. Oh iso lho ya, iso sepakat. Jamak atau hasidin.
Ya coba Jamiatul Hasidin. Waman disapane wong yuka iso dijaga sapa man suhan nafs ing sifat medite wong. Wong kok terbebas saka sifat medit, yo faula ika humul muflihun. Dadi ukurane wong bejo iku gampang. Wong sing iso ngilangi sifat medit iku wa yu qasuha nafsi faula ika humul muflihun. Iso ngilangi sifat medit. Ayo faizina. Sing iso ngilangi sifat medit. Wani ketok sing medit iki. Pak Izuna tegese iku bejo kabeh. Intuk ributu lamun bantu sira kabeh, ngutangi sira kabeh. Mesti ngutangi Allah iku ngutangi sing terkait kepentingane agama. Kowe ngutangi Allah qardhan klan utangan hasanan kang apik. Bi anta tasaddaku. Gambare yen to sedekah sira kabeh anti bikol bin sedekah sangka lapang dada. Ora kepeksa, ora golek momentum, ora perkara nyalek, memang seneng sedekah. Kowe nak sedekah apik kaya ngono. Yudhaif mongko nikel-nikelna sapa Allah, utawa mongko nikelna sapa Allah hu ing ikilah qardon lakum manfaat kedhe sira kabeh. Wa fi qiraatin yudhaifu. Nah kira-kira gitu bagaimana? Yudhaif biasa. Ngangge biasa yudhaif. Sebagian qiraah yudhaifu napa? Bitasdid lan berarti yudhaifu. Dadi dha'afa yudhaifu. Bitasdid bil wahidah kelawan Allah nikelo ing qardon hasanan sing manfaat lakum kedhe sira kabeh. Misale bil wahidati klan ngamal sitok ditikelo asron nganti 10 ila sab'i mi'atin maring 700 wa aksara lan maring sing luwih akeh. Iki kados dawuh Nabi ya sab'i mi'ati difin ila atafin kasira. Wa yaghfir lagi sing penting, selain rezekimu ditikelo perilakumu yo dadi barokah wa yaghfir lakum dosam yo di sepuro. Wa yaghfir lan nyepuro sapa wa lakum maring sira kabeh. Ma ing apa wae sawa kang ngersano sapa wae ing ma. Wallahu ta'ala syakurun dat sing akeh matur nuwune. Dadi kowe nak gampang sedekah, gampang apik, Allah saking matur nuwune ning kowe mergo peduli mbek yang lain. Matur nuwune Allah dibuktekno rezekimu yo ditambah, kelakuanem sing elek yo dipura. Mujazin tegese ingkang males ala taati ing atase taat. Halimun turdat sing aris menunda fil iqab ing dalam siksa alal maksiat ing maksiat. Dadi nek ana maksiat Allah kepingine nunda. Nek ana wong apik Allah langsung bales. Ya tak balen apikane Allah piye nek ana wong taat langsung diwales. Tapi nek ana wong bulet dipending. Halimun fil iqab alal maksiat. Takhirul adzab an ahlil ma'asi. Alimul ghaibi padahal yo kowe iku roh kabeh. Lah nek kowe ora males kancamu kan ra roh eleke. Nggih. Kaya Tuhan mbek kowe apik kan ra roh nek ngrasani mbok entek-entekno. Dadi probleme iku kan kowe ndekne nyepuro mergo ora roh. Lah Allah ku pirsa kelakuane paling bolet iku pirsa. Iku kangen Ka'bah ta kangen badine pirsa banget. Tapi Allah tetap halim. Dong ya. Nah, mulane kombinasine halim ambek alimul ghaib. Lho nek wong nyepuro kan ra krungu komen eleke kan, sekali krungu kan. Wah, bar. Kok gak dikeki dirasani? Dirasani. Dadi ke nyepuro iku ora perkara kowe halim, mergo ora roh. Sekali roh. Gelo tarung kok tetep. Lah Allah iku top, mulane Quran bali dadi halim iku sak paket mbek alimul ghaib. Wong alimul ghaib kok halim. Mulane cara hikam ora ono sing mbok kancani apik kaya Allah. Wong roh kelakuanem kok ngembarno padahal lah nek bojomu kaya ngene iki sayang kowe kan gak roh. Cara roh kowe tuker nomor WA. Roh nak ngopi betah. Terus nyimpen gambare tuntas. Dadi bojo mape mergo ora kok perkara apian iku ora roh. Angel temen rangno. Yo clear yo. Ijma yo. Aja mulai. Wah cara roh ya. Aja mulai. Langsung hakim agama ya. Bek ambek Rafa. Lho cara roh kabeh bek Rafa ya? Nggih. Oh Rafa kabeh bareng kok. Rombongan. Alimul ghaibi padahal Allah pirsa sing ora ketok, ayi siri sing barang rahasia wa syahadat lan barang sing ketok ya lan ya.
Al Aziz padahal Allah menangan. Lah anak bojo kadang rawani kowe kan wedi mbok pegat nak donya wekmu lho ya. Nak donya wek. Lah Allah iku nyepuro padahal di kemampuan nyiksa. Lah nek kadang kanca nyepuro kan kok gak berkutik. Kayak wong numpang ora salah sing ditumpangi kan meneng ae. Didono ning dalan kan yo repot. Komplain didono. Ya kayak mune Mas ning biro travel ora salah atasane kan mikir. Sekali ra dadi agene kan. Bagus. Mantu nek nunut. Meneng. Masyhur ya ana kiai numpang mertuane IP-ne mbowol iki nek diwalu nyetel tu wifi wis ora bener-bener meneng ae. Nggih. Tuku ne watu. Wong IP meneng piye Gus apa bisa pasti neng ngaji IP-ne motoran bawane meneng ae berakhlak karimah. Lah Allah ora ngono Masya Aziz. Nggih. Kalau ingin ditamoni kiai kata kiai Rembang sing sowan kulo tanya, Gus Islam di Indonesia cara jenengan piye? Aku jawab, wah Islam Indonesia yang terbaik, di dunia yang terbaik. Meskipun ya tidak jelas tapi ya terbaik. Artinya ra jelas itu patokan cekak nganggo padan minim nggo rukun ning masjid itu damai. Lah cara wong Timur Tengah janggal, pakaiane ra Islam kok ora masjid. Engko ning masjid lagi 3 rukuwe bar kok dicoplok meneh katokan cekak lah sing calanang kiai ini tak ustadz ora keberatan ben ngono. Anggap ae temandang. Mergo nang kiai ini ditakoki, gitu kok dak kamu tegur itu kan buka aurat di depan umum. Tapi kan sholat si apik to. Yang penting kancane ora ketrucut di apik awake lah itu ketrucut. Itu asline. Tapi di Indonesia itu baiknya Islam yang saya katakan terbaik. Kita ini tidak punya tradisi kalau tidak cocok dulu. Itu tradisi terbaik Islam kita. Soalnya rata cocok PKB kayak partai D, rata cocok P3 kayak partai D, rata cocok pondok induk kayak pondok D, rata cocok jamaah toriko apa kayak jamaah D. Jadi variannya itu ringan sekali. Dan itu melahirkan berkah, akhirnya ono tes berkeliaran di pakanan dan sebagainya itu tidak apa-apa. Gue kalau ngomong jujur itu bagus. Kalau di Timur Tengah tidak ada. Yang namanya kelompok Kurdi ngelawan Saddam ya bunuh. Saddam merespon Kurdi juga bunuh. Ikhwanul Muslimin di Mesir juga begitu. Di Khartoum, di Sudan, di Darfur, di mana-mana begitu. Di Somalia begitu. Tapi semenjak ngaji ini sampai anak kantor bahwa ternyata Islam di Aceh sampai Cina bahkan sampai Samarkandi, Tashkent, Bukhara, Azerbaijan, Tajikistan itu dulu itu barokahnya konflik semua. Bahkan ada Islam di pedalaman-pedalaman semenjak Islam di Demak Bintoro Mapan kemudian mulai pangeran-pangeran kemudian menyebar. Ada yang moh nenggone keraton jadi resi, ana sing dadi ulama, ana sing dadi pangeran di kampung-kampung. Makanya kayak Diponegoro sejarahnya dia bikin gerakan. Kemudian perilaku hidupnya tintaknya gue nulis takrib. Makanya terus yang dikenang beliau punya tulisan tangan apa? Takrib. Nah, mungkin dia nyaman yang keraton, nak malah yang Taman Sari. Dia anak hikmahnya minggat terus jadi ulama. Itu memang itu sudah hikmahnya Tuhan. Bagi kalau terpakai, nah ini guyon ini sing bakat sing ekstrim. Kembali lagi. Lah kenapa orang-orang khawarij, orang-orang soleh itu kemudian secara kriteria masuk surga harusnya masuk surga karena mereka sholat, mereka soleh, mereka ibadah. Tapi ketika mendekati haudur Rasul, ya mendekati haudur Rasul, pas diundang Nabi mau masuk haud, dielingno pengiran mat innahum qad ahdatsu ba'da. Mereka itu orang-orang kriminal yang bikin tragedi setelah periode kamu Muhammad. Mereka orang-orang kriminal yang bikin tragedi setelah periode kamu. Tapi saya kenal mereka ya Allah, mereka juga kenal saya. Tidak, harus diusir. Ternyata dosa terbesar mereka adalah tahlil tidak mudah mengalirkan darah. Justru atas nama agama. Mulane kula nyuwun teng pengajian niki, apapun kondisi kita, wis akeh ra cocok mbek wong liya wis ra. Pokoke jangan mudah vonis atau menfatwakan halal darah. Misal kira cocok wong nganti sudul langit asal ijek Islam utawa kafir dini utawa kafir sing gak harfi wong ra jelas. Misale kula gubedeng wong piye wis pateni ya, ora usah dipateni ya mati dhewe.
Pokoknya hindari hak mudima, sesuatu yang berbau menghalalkan darah harus apa? Karena kita ini sudah kenyang dengan tragedi-tragedi kemanusiaan atas nama apa? Agama. Nah, sama ada tuh TV ini. Perompak Somalia itu nang masjidnya mewah-mewah, mergo kampung Islam. Mergo ngerompaku itu aja digo revolusi gaya negara apa? Mari lah kempro-kemproan. Banyak tragedi-tragedi yang mengatasnamakan apa? Islam. Mergo terminologi agama kan kalau orang salah paham kan gitu. Cara bahasa dunia rampok, misalnya dalam bahasa agama disebut ghanimah. Engkau cara terminologi dunia mengatakan itu bojone wong, cara agama kadang diarani aman. Artinya apa? Agama bisa menjelma menjadi anarkis di tangan orang-orang yang tidak tanggung jawab. Paham ya? Karena ada kesamaan istilah. Enggak tuh, sekali diarani ghanimah, makanya wong liya oleh dijaluk to masalah. Paham ya? Sehingga mereka ya makanya banyak cerita-cerita ekstremis Islam yang kemudian berversi polisi pernah garong di toko emas ini, pernah ini itu. Karena mereka sekali meyakini satu keyakinan, nganggep ngono iku goni. Ngeri. Misalnya pemerkosaan terus dianggap amat repot. Ana kerusuhan Mei itu kan repot. Makanya nggih kula setuju model Islam sing familiar, Islam sing sederhana. Kula nganti mati mboten seneng Islam sing aneh-aneh, sing ekstrem. Anu kula salat sunat yo rapati, apa kula seneng Islam sing umum, kok Islam minimalis, kula nganti mati seneng. Kula nek ada bojo kula, aku ora seneng kok, misale mlebu swarga perkara kakean salat sunat ora seneng. Selain kesel yo repot. Aku ben mlebu swarga iku mergo pangeran niku bahak Islame kok sederhana, iku apik kok jaga stabilitas. Jaga apa? Kok repot. Martin rahmat Allah Jembar mlebu swarga kok syaratnya kok repot. Nek kadung rahmat Jembar mlebu swarga sing syaratnya mini. Karena kula sakjane punya hitung-hitungan sejarah, semua tragedi sejarah kemanusiaan dimulai wong-wong khusus. Dan ada kesamaan secara ilmu rasional. Ini sing disebut Cooper. Dalam teori psikologi, seorang Cooper itu cenderung begitu. Jadi nanti kalau terlalu akumulasi kayak kelainan. Jadi kayak nopo susu jadi paranoid, asal wong liya layak dicurigai, layak dibunuh. Itu orang-orang soleh. Ya karena memang secara kasat mata Ali itu melahirkan kegaduhan, Muawiyah melahirkan kegaduhan. Tapi kenapa fatwa mereka kemudian halal darah? Sampai kita akan ngalami tuh, misalnya Pak Guyuban Betawi mengusir Gus Dur ke Jakarta. Terus siapa mau naburi Gus Dur dia itu kan ya selain tidak Islami juga repot. Kalau tidak cocok ngapain dibiarkan? Toh tidak usah dibunuh juga nanti mati misalnya kan masih bisa disilahi. Kan ada kebenaran yang mujma' alaih, misalnya kita sedekah, kita bangun negeri. Saya tuh sering loh konsultasi sama orang-orang begitu, saya tanya, kan ada kebenaran yang mujma' alaih, misalnya kita sedekah, kita ada. Ngapain cari kebenaran yang tidak mujma' alaih, yang tidak disepakati ulama. Misalnya kita bunuh si A, sudah tidak mesti benar menurut hukum Tuhan, atau tidak mendesak, apa ada cara di surga kamu harus bunuh orang itu? Jangan-jangan karena nafsu. Kan enggak mendesak. Nah kalau sampean tanya, tapi dulu zaman sahabat kan sering bunuh-bunuhan zaman perang. Perang itu beda dengan membunuh. Perang itu gentleman, ada depan. Dulu sahabat ngadepi wong kafir ada depan. Nah kalau membunuh menikam dari belakang itu udah perang, udah bunuh-bunuhan, kamu bunuh sepihak. Wong lagi kongkong kok patahin. Ada tunggal, mana depan kira wani. Perang itu kan ada depan. Makanya yang dialami Nabi dan sahabat itu perang, bukan membunuh. Meskipun efek dari perang membunuh. Ya, tapi membunuh tanpa perang itu kan gak gentleman. Misalnya wong pas ngaji ini dibom, ono wong pas kongkong ini gini warung nopo, itu kan sepihak tuh. Nah perang kan ada. Meskipun efek dari perang bunuh, gitu. Dia membunuh beda dengan perang, paham? Itu beda sekali. Nah kalau orang Khawarij itu gentleman harusnya nantang Ali. Ali kamu itu salah, coba perang tanding sama saya, itu fair. Enggak ngenteni sholat subuh. Bahkan riwayat baca pas sholat dikira rawani, ngenteni pas sujud. Urupan nemen oleh nyolong tuh. Gitu, kita riwayat pas nopo.
Itu kan betapa ada gentleman-nya, enggak kesatria. Salatin ala yube mateni musuhe pas loro pas perang loro tiba ditabakno sik. Engko nek semari perang tanding bener. Saking kesatriane kan. Dia tuh gitu cerita-cerita lah. Dalam cerita kesatria kalau perang yang satu pedangnya sudah jatuh enggak diteruskan bunuh kan. Karena tidak kesatria yang punya pedang melawan yang tidak punya. Dia tuh. Ini harus jadi sejarah. Nah, orang-orang yang melahirkan bid'ah terutama yang sampai tahlil Islam ini yang dimaksud Nabi innahum qad ahdatsu ba'da. Mas wong ngono iku ora perlu mlebu swarga, mergo bikin bid'ah sing parah. Ini ku melahirkan apa? Tragedi kemanusiaan. Niki kula maca teng Sarai teng Fathul Bari, jadi bid'ah di sini bukan sekedar bid'ah kados tahlilan ning kuburan niku bid'ah ringan. Umpama masalah tenan ya orang nganti mlebu neraka. Itu bid'ah ringan. Niku kelas-kelas ringan. Ini yang di sarah-sarah bid'ah ini itu bid'ah yang sampai tahlilut. Itu ngeri, ya itu kayak yang dilakukan Khawarij. Makanya nggih kula wingi ditamoni kiai-kiai, kata kiai-kiai Rembang sing sowan kula tanya. Gus, Islam di Indonesia cara jenengan piye? Aku jawab, wah Islam Indonesia yang terbaik di dunia yang terbaik. Meskipun ya tidak jelas tapi ya terbaik. Artinya ra jelas itu patokan cekak nganggo padan minim nggo rukun di masjid damai. Lah cara wong Timur Tengah janggal, pakaiane ra Islam kok ora masjid. Engko ning masjid lagi 3 rukuwe bar kok dicoplok meneh patokan cekak lah sing calanang kiai ini tak ustaze ora keberatan ben ngono. Anggap ae pemandangan. Mergo nang kiai ini ditakoki, gitu kok dak kamu tegur itu kan buka aurat di depan umum. Tapi kan sholat, si apik toh. Yang penting kancane orang keterucut di apik awake lah itu keterucut. Itu aslinya. Tapi di Indonesia itu baiknya Islam yang saya katakan terbaik. Kita ini tidak punya tradisi kalau tidak cocok dulu. Itu tradisi terbaik Islam gitu. Soalnya rata cocok PKB kayak partai D, rata cocok P3 kayak partai D, rata cocok pondok induk kayak pondok. Ora cocok jamaah toriko apa ya gawe jamaah. Jadi variannya itu ringan sekali. Dan itu melahirkan berkah, akhirnya ono tes berkeliaran di pakanan dan sebagainya itu tidak apa-apa. Gue kalau ngomong jujur itu bagus. Kalau di Timur Tengah tidak ada. Yang namanya kelompok Kurdi ngelawan Saddam ya bunuh. Saddam merespon Kurdi juga bunuh. Ikhwanul Muslimin di Mesir juga begitu. Di Khartoum, di Sudan, di Darfur, di mana-mana begitu. Di Somalia begitu. Islam Indonesia kok. Nanti kalau ngerti kandang ini tiang Gus wonten kiye boten cocok jenengan. Nak wong Indonesia to nggih wah cocok ya. Paling gremeng tok. Dadi lek rata tok wong Kurdi. Nggih to utawa Muhammad. Itu ngeri. Yasir Arafat itu punya menulis buku. Yang semangat bunuh saya itu bukan sekedar musuh-musuh dari Israel, tapi dari kelompok Islam garis keras itu ya semangat sekali ingin bunuh. Nah, itu tulisannya Yasir Arafat. Ya kita memang nggak antian, tapi tidak bisa jadikan model. Kita respect sama perjuangannya Hamas, Ikhwanul Muslimin. Dalam banyak hal mungkin kita cocok. Tapi itu tetap kita punya budaya sendiri. Ya kita punya budaya apa? Ini budaya yang gremeng ini. Daripada dari udur gremeng rapopo, temen-temen gak mati. Tidak apa-apa. Kalau mau catat sarah-sarah ngoten. Semua bentuk hak nudima, semua bentuk pencegahan terhadap aliran darah, mengalirnya darah itu harus dibela. Dan itu syariat Islam tertinggi. Buktinya Rasulullah ketika ditawari kafir Quraisy untuk damai, dikenang sebagai sulhul Hudaybiyah. Berarti Nabi kalau perang sudah mentok, tidak ada perdamaian, tidak ada perjanjian. Selama masih mungkin itu Nabi tidak senang. Makanya ketika kafir Quraisy minta satu perjanjian, ya dituruti sama Nabi sulhul Hudaybiyah. Dulu ketika di Medina ada piagam Madinah juga dituruti. Jadi perang itu sudah mentok. Islam berusaha semaksimal mungkin supaya perang itu tidak ada, pertumpahan darah tidak ada. Jika dalam fikih ada disebut kafir zimmi, kafir mu'ahad, kafir musta'man. Itu orang-orang kafir yang nggak boleh diperangi karena statusnya tidak harbi. Fikih itu hanya membolehkan perang sama kafir yang memusuhi Islam. Makanya ya waktu ruhum ya kalau mereka merangi waktu juhum memang itu akhirnya. Makanya waqatilul ladina yuqatilunakum, perangi mereka yang merangi kamu. Tidak ada di Quran qatilul kufar, tidak ada. Perangi alladzina yuqatilun.
Maf'ul bihnya jelas, perangi mereka yang merangi kah? Nah, tapi kemudian Islam didangkalkan, perangi orang kafir itu tidak ada. Yang ada perangi mereka yang merangi kamu. Dan usirlah mereka yang mengusir kamu. Wa akhrijuhum min haitsu akhrajuhum. Itu jelas sekali aturan lainnya apa? Sehingga disebut perang karena berhadapan-hadapan, bukan bunuh nilep. Itu beda sekali kan bunuh. Musuhnya pas turu dipateni, pas sujud kok sisi Ali. Jadi adik kan orang Khawarij itu tidak cocok Ali terus, ya Ali tak tidak cocok kamu ayo perang tanding, apik, gentle. Kayak Ali rata cocok Amr bin As tidak perang tanding. Amr bin As itu panglima terbaiknya Muawiyah, rata cocok Ali tidak perang tanding. Mereka Amr bin As ngerti Ali senengane perang. Tapi Ali kan di pengapesan, disebut karoma wa wajah, jari ini mereka rata roh aurat. Kamane rata roh auratnya wong liya. Bareng Amr bin As mek kalah terus udah melayu Ali. Ya nanti tahu deh, gue tenang gue orang. Tapi dari konsep pulau kurang ajar, berarti nggak terroh. Nah ini kau pelajari bergomong, roh apa waktu dari tahu roh. Berarti tetap tahu roh. Melaju bergodari roh, berarti ya tahu roh. Tetap tahu roh, setelah itu arah roh. Maaf ya udah kurang ajar. Nggak sampean biar tahu kenapa. Ini kan biar sampean tahu kenapa orang-orang soleh yang sudah dekat sama Khaudur Rasul ini kan sudah dekat, sudah sampai ke Khaudur, tapi sama Nabi mau ditarik. Ayo ikut masuk. Terus sama Allah dicegah jangan boleh ikut. Karena mereka melahirkan tragedi setelah kamu, Mas. Itu tragedi itu dimulai setelah kabudutnya Sayyidina Ali, Amr bin As, ya, diteruskan kabudutnya Sayyid Husain, ya, habis itu terus sampai periode Timur Leng. Timur Leng malah lucu meneh. Pidato tenggene sakniki teng Konstantinopel ya, daerah kawasan Turki, kawasan dene uga negara Islam, mantan budak. Mulane ora ana pemimpin sejati kecuali saka keluarga budak tong biasa. Ora ana pemimpin sejati ning perang kok keluarga priyayi. Mergo mulai dhisik wong priyayi ra pati wani mati, wong kena riwe kicrat-kicrat. Anak mantan wong cilik kena peso ya biasa ditabuhi wong ya napa? Ya, penting nak dadi tokoh. Mergo nekate gak karu. Wong dia filosofinya jelas. Ketika ditanya ingin nyerang Mesir, nyerang Medina, nyerang mana-mana. Sebagaimana hanya ada satu Tuhan, juga harus ada hanya satu raja. Islam. Untung dekne wis sungkan ambek Ibnu Khaldun. Jadi dia itu satu-satunya raja sing kepengin negara Islam sedunia. Raja dhewe dikirimi surat, angger gak melok afiliasi ning kerajaane dekne diserang. Periode Timur Leng. Ya semua kerajaan dulu memang begitu, kayak Majapahit, angger ana kerajaan kecil disurati, melok utawa diserang. Nah melok ya terima dadi kadipaten. Nah ra gelem melok di ya Timur Leng ya begitu. Nah, dia yang sungkan hanya sama Ibnu Khaldun. Jadi Ibnu Khaldun itu menangi tragedi-tragedi perang. Dia konsultan. Itu begitu di mana-mana begitu. Kerajaan Islam begitu. Nah tragedi perang ini dianggap awaluman sana itu Yazid. Karena yang membunuh sinten? Sayyid sinten? Husain. Nah, ini balik yang cerita Syiah. Karena Syiah itu kecewa dengan selain Husain Ali, maka dalam khazanah Syiah, dalam idola Syiah itu hanya ada cerita-cerita tentang kesatriaannya Sayyid Husain. Makanya di otak orang Syiah kalau ngadepi Amerika ya perang, ngadepi mana perang, karena mereka tidak punya khazanah referensi sahabat yang lunak-lunak, sahabat yang apian, ragu-ragu, jadi orang mereka puas rakaku, orang apa? Paham ya? Terus kaum-kaum Khawarij ini, karena mereka soleh, ini sudah dekat ke surga. Ya, sama Allah diingatkan, Mat, mereka tidak layak bersandingan dengan kamu. Innahum qad ahdatsu napa? Lewat ngaji ini sampai kula kairo, ahdatsu itu bukan sekedar bid'ah kayak tahlil, kayak klaimnya Wahabi itu. Kalau Wahabi itu berlebihan. Mosok wong ziarah kubur dihukumi syirik, wong tahlil dihukumi apa? Nak cara kula, itu menghukumi syirik itu yang ekstrim lah. Dosa besar yang ekstrim, kayak bunuh. Saya berani bersumpah, saya itu kalau selain bunuh itu kula masih, kalau bunuh itu memang ngeri itu. Satu orang punya keluarga.
Mulai cilik di rumah gede-gede kok pateni. Mulane dhisik Nabi Sufu dia pinter. Nabi Sufyan Gusti Nabi Sufyan jenenge Hindun. Itu nek kurang ajare pol cita ngunyah-ngunyah jantunge saya sinten. Niku pas ketemu Nabi pas Fatu Mekah nih. Mas, aku ben Islam damai. Aku mau perang ya. Gue saiki impas Mas. Aku mateni dalam pirang-pirang, dia mateni balak pirang-pirang. Niku orang Arab dulu itu terus mengembangkan satu pegangan hidup istilah nurabihim sifaron wa qataltumuhum kibaron. Lha cilik tak rumah tak timang-timang gede-gede kok pateni. Sebab itu dosa membunuh harus kita anggap akbaril kabair karena logikanya kan nurabihim sifaron wa qataltumuhum napa? Cilik digolekno bedan dukun ditimang-timang kena nyamuk era oleh. Ora kelar tuku susu direwangi adol beras, direwangi utang-utang tong. Gede-gede dipah. Mau perkara ziarah kubur, perkara bidah ngono wae. Iku beno wae. Nganti nganti patok. Paham ya? Sesat tahu lah misalnya karep kula niku ya dihukumi sing ringan. Nah, misale ra cocok, misale kelompok Wahabi apa Salafi apa ora cocok ziarah kubur anggap orang kurang kerjaan kan ringan tuh. Hukumi ngono apa abote? Kita dihukumi orang enggak jelas kan. Ora ana hukumi ku sirik. Wong kula sering nanti cerita nang kanca kula wong alim iso maca Fathul Mu'in niku mara Mekah. Tok kantor imigrasi tasih konangan nggo kitab Sawarikul Anwar, kitab Wasilah Muhammad. Enggak cara Wahabi ya sirik. Niku kitab iki tidak polisi Wahabi. Bariku dilebokno kantor, kon maca syahadat. Wong alim iso maca kitab disyahadatno meneh. Aku lagi gugus urip-urip maca syahadat gak ikhlas. Dibaptis, kenapa? Islam mulai buai maca kitab cuwangis dibaptis kan maca apa? Mergo dianggap di lha kok tak maca tapi gelo. Ayo foto data tuh gelo kan. Dene mati ra urip. Lari kula nak dihukumi, kula sering takoki tiang-tiang, Gus hukume ngaten. Wingi tangga kula wonten teng Kabundut. Kula akan nyolati teng musala kula nggih. Keluargane teng ngene lha. Mudin situ kang ngurusi jenazah mudin. Sowan Gus. Kula mudine tuwa, sering tak Gus. Senengane ngentor wong mati gak gelem mati. Akhirnya bakalan kula, sering sowan kula. Niku kancane bapak. Dereng dipanggil kok. Gak usah mati aku lah emor dadi mudun nek mati malah lara. Malah ra ono sing naut kan. Seneng jo kiai niku lho, mergo bagian talqin tak bagian ndekne kula mboten ate purun talqin. Pertama toko-toko darani wis bae ngene piye. Dadi tak kandhani. Wae kabeh aku mudun mari nganggur. Kami kula konsekuen, keluargane kondo. Engko jatah tamu gak mudun. Ini tanggal tenggu, Gus. Wonten tonggo niku nak salat niku madhep ngetan. Sak desa namung setunggal. Mbok aliran kepercayaan mbono. Niku cara jenengan sepudi jek nak mati sakniki pun tuwa. Niku disolati napa mboten. Oh nek jenengan takoki salat ra salat iku jeringan. Penting aja takok wis sirik ta ora. Ning arep wong akeh lho. Nggih kata ngomong sing semangat darani sirik nggih kan. Wong aku paling ra semangat darani hukum sirik ambek ra. Sirik. Karena salat kira salat ringan. Ada ngungkumi rasa solati, maksudnya rasa solat kon anak yo bentuk. Karena keekstriman itu memang ya nyun saya itu tidak sependapat dengan Wahabi itu. Wahabi itu paling gampang pakai terminologi ini sirik ini sirik itu. Boleh bilang aja kayak ahli sunnah. Ahli sunnah itu kan ringan kalau ngukumi orang. Gendul, fasik itu kenapa? Gendul. Jadi arah tatak baik uang, misalnya ada uang tukang zina hukumnya fasik gendul. Misalnya ada uang tukang garang penjahat, dan kayak gampang. Wong tukang dino, wah WTS lonte, pokoknya dia mau ngukumi sirik, akhirnya di istilah wakai, malah ada istilah stop istilah wakai. Mereka dari bahasa sirik, dari bahasa apa? Oh, no PSK, oh lonte, jadi hukumnya apa? Ya lonte orang hukumnya, hukumnya apa? Wong tukang maling penjahat, bajingan, wong tak jelas itu. Tapi boten, pokoknya dosa sirik, kamu dosa apa? Padahal lagi hukum sirik itu keputusannya Tuhan ekstrim. Mergo inna wa la yafiru ayusrokan apa? Taruhane sirik itu dosane ra kena disebut. Lah nek dihukum liyane sirik gak mlebu wae biru maduna.
adunan. Lumayan. Lari jawab ngoten. Nak sampean takokane urusan salat cara salat, iku tak jawab gampang. Nek keyakinane sampean ra gelem nyolati ora usah salat. Mboten Gus kula anu jenengan, nek jenengan dimen nyolati kalau nyolati nak boten. Nah, kan ringan to. Nak ringan cocok kok. Pokoke aku dadi kiai sing fatwane sing bagian ringan. Aku tadi nak teng daerah-daerah saya kadang misalnya sisa-sisa aliran Dharma Gandul, aliran Kejawen, macam-macam atau sekuat atau sehingga setelah ada Islam pun ya masih banyak. Dulu itu kayak agama Shinto di Jepang, terus di Iran sendiri ada Asdajirda, ada agama Ahroman Yazdan, itu dulu kan menjadikan matahari itu tolok ukur. Karena matahari itu adalah dianggap sinar dunia. Makanya sejarah Ibrahim melawan kemusyrikan yang kaumnya, falam maro asam tanapa bazikotan, melawan penuhanan matahari. Nah dalam teori kayak di Jepang, di mana-mana itu kan matahari dianggap sentral, sehingga dulu itu ukuran sholat itu yang ngadep matahari atau tidak. Ini sejarah, paham ya? Karena matahari dianggap sentral, dianggap kayak semi Tuhan sentral ini. Sebab itu ngendikane Nabi ojo sampai sholat ketika matahari baru terbit. Juga jangan sholat ketika matahari mau terbit. Saking susahnya Nabi melawan tradisi mendewakan matahari. Sampai Nabi ngendikan fa inna huma qarnas syaitan. Fa inna hatatlu qarnas syaitan. Karena sudah mendarah mendaging dulu orang ketika periode sebelum Masehi sampai setelah Masehi menganggap matahari itu sumber sinar, sumber segalanya, sumber kehidupan. Sehingga dulu orang itu kalau orang Arab, itu malah kan orang Arab itu nak ngitung nganggo srengenge. Iku ketok nak wong Arab yo jahiliyah tenan, jenate syirik tenan. Orang Arab itu kalau darani timur itu kan masyrik. Nak darani kulon mas. Terus nak darani napa mriki budi? Kidul. Kidul iku napa janubi. Napa? Janubi. Sing kiwa napa? Simas. Iku nunjukno nak kemungkinan apa dalam otak orang Arab itu bayangan wong madhep ngetan. Sehingga ukuran itu begitu, masyrik, maghrib, terus ini apa? Mereka mau bayangane wong Arab ku madhep ngalor to itu jadinya tidak begitu. Kok baleni iki? Umpama wong Arab bayangane madhep ngalor ngeten maksud. Itu kan berarti sini itu kenal Masrib, sini kenal Maghrib. Tapi orang Arab kan caranya ngukur kan begini. Jika sana punya nama Masrib, sana punya nama Maghrib. Terus ini itu tidak punya nama. Namanya ini Janubi sama apa? Intinya orang Arab kan bayangannya wong nek ana sebulan ngadep medan itu. Paham ya belum maksudnya? Artinya mereka menghadap matahari kan? Lah menghadap dalam sebelum ada agama tentu dengan arti nyembah atau mendewa. Paham ya? Paham ya? Itu sejarah. Jadi nganti bahasa Arab ketok dimulai kok bayangane wong madhep nyetan, ya ngadep pinter. Mulane Islam antipati ana salat kok. Wae medune srengenge utawa wae dirupe. Utawa wae srengenge ning tengah. Lho nabi sing dilawan ku ukuran srengenge kan. Ora salat pas srengenge metu. Surup ya ora oleh. Pas ning tengah-tengah. Ya. Malah kalau seneng kalau kepada ulama kok aku sing rapati sholat iso. Aku semangat tuh malah sing api itu aja mbak setan. Mun kula hitung aku nek kadang-kadang kanca-kanca padha kiye ini tak hitung secara syariat napa tak hitung. Dasar cocok. Iku nunjukno betapa yang namanya matahari itu dianggap sentral. Jika sisa-sisa aliran-aliran kepercayaan sing dewakan matahari itu kan. Ya, ini bersamaan roh sejarah. Sebab itu Nabi juga melawan dengan cara itu. Zaman Nabi Ibrahim ngoten, falamma ra'asam tabazi wa tangqala hadza rabbi hadza akbar. Ketika era Nabi Muhammad ngaramno salat fil awqat al-makruhah, batasannya matahari semua. Alasannya Nabi nopo? Fa innahuma tatlu'u qarnat. Iku bareng ngambek selerane setan. Cara iki iku ana maknane iku pas setan ngetokno sumune, ngetokno kedikjayaan. Jadi setan memprovokasi manusia. Deloklah pentingnya matahari. Deloklah betapa matahari menjadi sentral kehidupan. Deloklah matahari sebagai yang segalanya. Nah, karena matahari itu diposisikan demikian oleh wasa itu setan, orang terus menghadap matahari. Pas menghadap karena belum ada agama tentu dengan arti menyembah atau mendewa.
Nah, Islam itu jangan sampai mirip-mirip baik. Nah caranya mirip blas. Ojo go sholat, ada gue ngopi dan dongak empuk pokoknya. Paham ya? Jadi orang gunanya santri-santri negeri itu rokokan. Bentormu yang haram Allah. Wong haram liyane yo kira. Cara baca kula ngoten. Gus kula tep rokok. Lah jare mu'i rokok haram. Malah Gus sing haram ra rokok tok bodoni yo haram to wong itu. Wis biasa Gus nglakoni haram. Wah, malah parah. Sing haram ra iku tok. Pak, yang kena aliran-aliran sesat itu Pak. Paham ya, jadi pas ngaji ini sampean ngerti. Jadi saya mohon ya. Kalau ngaji bertaruh tenan di depan Tuhan. Kalau istikharah, kalau pikir. Kalau bikin paket ini, kalau istikharah, kalau pikir. Memang bid'ah itu tinggal satu saja lah. Kita harus jauh. Yaitu gampang tahlilus. Terus tak sampai stand gremeng ya lah. Nara cocok ke gremeng itu. Ngerasani ngajak bola-bola, itu ringan-ringan. Kali rasa cocok bertua mantu, rasupan, ngurajula. Itu kan ringan tuh. Misalnya Mbak Kiai partai ini itu. Maksudnya piye kok melih partai? Maksudnya raja. Saya raja lah orang ngelakoni kan jelas. Kanggo sing ngelakoni ya jelas hitung-hitungan kok. Oh, ngomongnya ora ngelakoni ya ora hitung-hitungan. Kanggo sing ngelakoni ya jelas. Jelas. Lan kula kerta kok ikut jenengan mboten derek nyalek-nyalek ta napa gak. Kalau ini tambah laris, gara-gara kalau jago peragi politik, jadi tamu kalau nggak kata, tapi tak pisau ya mereka. Aku lama, tak tahu hukum tak jawab bang. Tak koi partai-partai pisolihin, anti partai dolimin. Nanti kalau tak, berarti jenengan golput, orang ya tetap milah, tapi separuh aja. Tahu? Separuh. Kontrol terus nongin. Eleng-eleng ya, inna qad ahdatu. Padahal orang-orang itu sing disebut Nabi laya ridu alayya sapa aqwamun pira-pira kaum a'rifuhum wa ya'rifu. Mereka saya tahu dan mereka juga tahu saya. Iku wae akibate sumayu halu baini wa bain. Itu ngendikane ulama teng sarah-sarah itu karena mereka mudah tahlilud. Sampeyan jangan terprovokasi sama bid'ah di luar tahlilud itu ringan. Ringan. Ora ada akibat popo, tadi udah ngeri tuh. Masa Rukin kiri lah, bupati ini bojone kelaparan tuh. Wong zaman ana bojone sering kelaparan. Malah bupati ini. Omah parah. Oh zaman ditanggung sing lanange sering ngomong. Parah Pak bupati ini. Harus dini repot temen barang malah repot. Alhamdulillah itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya, amin. Tunggu video dari kami bersama Gus Baha. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.